Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Selasa Pahing kang 11 April 2025. Sumangga dinten punika kita nampi jejer urip-urup. Para adi yuswa, dados tiyang Kristen kedah purun urip-urup kagem sesami. Milanipun dados tiyang Kristen punika kados dene sareming jagat lan lilin kang sumunar. Kados dene Paulus saking panganiaya lan nalika mratobat dados peladosipun Gusti mbabaraken Injil. Nalika nampeni Gusti Yesus, Paulus dados tulodo sae mbabaraken Injil kangge sinten kemawon. Miturut Paulus, rawuhipun Gusti Yesus ing jagat sak perlu ngluwari manungsa saking dosa lan nuntun dhateng kamulyan. Ibrani kali ayat 11a ngendika, jalaran panjenengane kang nucekake sarta kang padha kasucekake iku asale saka siji. Matemah manungsa uwal saking panggodaning iblis, luar saking dosa Gusti Yesus kemawon ingkang saged mirat dosanipun manungsa. Karena kita sampun kabirat ing dosa, sampun sak mestinipun gesang kita punika urup kagem sesami. Para adi yuswa, sumangga kita boten namung mendel kemawon sak sampunipun nampeni kanugrahan punika, pangurbanipun lan katresnanipun Gusti Yesus punika kedah kita wujudaken ing gesang padintenan. Gesang kita dados tulodo ingkang sae kangge sesami. Sumangga kita miwiti saking pangucap, penggalih lan tumindak gesang kita ingkang sae. Kita sami nulodo Gusti Yesus ingkang karsa nandhang sengsara, seda sinalip lan wungu menang saking panguwasing dosa. Kita sami ngemudeni diri mratobat lan setya ngengetaken sesami bilih tasih nindakaken dosa. Awit urip iku urup, monggo gesang peparingipun Gusti punika kita ginakaken kangge martosaken kayekten lan ngluhuraken asmanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring seserepan bilih nalika kawula pitados dhateng paduka, sampun sak mesinipun kawula kedah sumunar kanggem sinten kemawon lan gesang kawula migunani kangge liyan. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah lumantar paduka kemawon kadah tiyang ingkang ugi nampeni berkah peparing paduka. Kawula masrahaken kaunipun sedherek kawula inggih kajembana ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah inggih kajembana. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah paring pitulung. Matemah sedherek kawula ing bono menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis putra-putra kagungan paduka inggih kaji Magelang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Sinta wilayah setunggal, Ibu Lis Martono wilayah kalih, Ibu Tri Suharti wilayah setunggal, Ibu Titik Marioto wilayah pitu, Ibu Wiwi Retno wilayah setunggal, lan ugi Bapak Rukminto ing wilayah pitu. Kawula pasrahaken menawi sedherek kawula menika tansah mbetahaken kegiatan lan pitulungan saking paduka lan kawula pitados lumantar paduka sedherek kawula punika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken sedherek kawula Elang Pramudia Handoko warga GKJ Bendungan ingkang ugi nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe paring kegiatan lan bagas kesarasan. Kawula ugi masrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit
wonten ing griya sakit Panti Rapih Jogja. Monggo Gusti paduka ingkang enggal makarya satemah sedaya sakitipun saged kabengkas lan serek kawula Ibu Tati menika nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Matius Suwito warga GKJ Immanuel Solo ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah Bapak Matius Suwito menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken lare Renu putranipun Pendeta Sucahyono GKJ Kenalan ingkang wedal sakmangke nembe mondok wonten ing RSU Tidar. Monggo Gusti paduka ingkang tansah makarya lumantar menapa kemawon matemah sederek Renu lari menika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Diaken Agus Salim GKJ Magelang ingkang nembe wonten ing pemulihan astanipun. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Rudi Kristianto ingkang sampun operasi wonten ing Jakarta. Mekaten ugi Ibu Deni Wahyu Widyastuti ingkang nembe nandhang sakit ing griya sakit Citarum Semarang. Kawula pasrahaken Ibu Isti wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo. Mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo, Bapak Sugianto ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Solo kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro ing GKJ Karangdowo. Kawula pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Sugiri, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus lan ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sederek kawula menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.